Ana candu 1000. Lah ya sampean kan ngomong kan bapak cerita soal Iku lho Pan ngesore iki lho Pan. Iya. Heeh. Wis jelas tuwek ngono kuwi asal kesenggol tok. Ngono ki wis mah tuwek. Kuwi ngarepmu iki. Sing rada burek-burek ngono lho Pan. bapak muni dheweke tang 1000. Rasaku nek wong cerita pulang di grocery ya. Heeh. Tuwek kuwi wis. Iki siseno iki. Wis special edition niku. Kontrak iki wis. Mateng dulu. Mun mantel kuwi trek kok buak ya Mbak Tri. Kabur. Mun apa trek kok buak. Nyanyang karo tak palak teblok. Podang.